Lah kok ngepes temen gedhoane. Kurang ajar temen wani. Nyenyamah marang garwaning Narendra Ngastina. Oh, upami bayi kakang mriku kecepeng dening begawan dolo bari kula rajang-rajang kula Bambang kuya kula iris-iris kaya lombok. Mesti bari kula pecahi menungsa menika. Wonten damel wirangipun Nata Ngastina Prabu Duryudana. Ketahe kok sing teng wingking niku wonten piyayi kakungipun Kakang Durna. Bonek pancen lanang tenan kon metu. Aja ndelik teng burine wong wedok. Wis wani tumindak ala kok dadak singitan ning burine wong wadon. Yen ngono sing wadon menika mboten kok namung Gusti Ayu Dewi Banowati. Ning wong lanang sing mayu mlebu ning taman menika jebul sipate ya wong wadon, pepinjungan. Ora wani nanggung perkarane. Ora wani tanggung jawab nek pancen kendel kon metu kon tanggung jawab. Piye? Wong bojone nang omahe bisu kok. Nek ngladeni wong ayu mesti geleme lahir batin. Lah ya ora kok rasa ndadak omong ngono iki bejane dhewe-dhewe kok. Nek ngaten dhewe Banowati sampun sambung kalian pun Bagong. Sampun penemban sampun. Menawi ngantos ing ngeroko menika prisa. Kula badhe matur menawi mboten tresna kalian Prabu Duryudana nanging kula tresna kalian Bagong. Lho. Yayi, wonten dawuh. Kang Mas disayang. Inggih, sanget dawuh. Kok kepengen nih kula suwe-suwe. Sretenon ning basa wakan kusana maneka warna Witang Udyono Myang Pandra Sarwarukma Banyo kang su merat kenyaring tejo laliwaran ble sisiring dadi kung wimbo kekondom reng
kuping maruto maruto mando saparan mangambar kumas amit pasang kaliman tabi tine bina ini lho duni demawain tawang tuwang siun sambun kininten kulawan pun cuma leno angur mini dateng sabdo pangan diko paduko namo ngemuti bilih wiwit injang ngantos dumuki sak mangki sang iwang suryo sampun manjer wonten tengahipun paduka anak prabu ingestino sampun keparang lenggah madaning datu loyo iwo dini dereng wonten wiyosing tangan diko paduka anak Prabu Ingestino malah katinggal rengu pasuryan paduka kula nuwun sewu nggir menapa ing ngabdi kepatihan nandang kalpatan upami mekaten dosa menapa ing badhe kula sandang kula mboten badhe suwala waton paduka anak Prabu keparang medhar pangandikan saha nedahaken wonten pundi kalpatanipun ingkang bapa ing kepatihan namo mugian datusna ing kawuningan sanget angeman dhateng asma paduka jejeripun nalindra lenggah siniwaka sampun kathah para kawula nayaka ing sami ngabiyantara teka inggo sepriki paduka dereng kepareng amedhar pangandikan anak prabu sesembahan kula monggo kula aturi paring pangandikan ingkang terwaca ingkang bapa nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabdo tomo paduka anak Prabu Ingestino nggir anak Prabu Duryudana kula nuwun sewu nggir senajan ingkang bapa ing sanga lima semanten kiyan dadosaken jibek raos ing manah kula bingung kodeng kana menggalihaken dhateng paduka anak Prabu Duryudana ingkang sampun sawetawis lenggah madaning jampar ewadene dereng wonten miyos ing pangandika paduka anak Prabu monggo sowanipun ingkang bapa ing saka lima wonten negari Ingstina menika kapiji katimbalan dening paduka anak Prabu Ingstina. Mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang bapa ing saka lima, kejawi kula cumadhong dawuh timbalanipun paduka anak Prabu. Badhe wonten dawuh timbalan menapa, nggir? Kepareng ingkang bapa. Nedya nyadhong timbalanipun paduka anak Prabu Ingstina. Namung ing dinten sak mangke, wanci sak mangke paduka anak Prabu dereng kepareng amedhar pangandikan. Menapa wonten ingkang ginebeng salebeting penggalih? Ingkang ngadamel kodhong penggalih paduka anak Prabu Ingstina. Upami mekaten monggo to, kula aturi paring dawuh. Mboten kitang sekedhik aturipun ingkang bapa ing saka lima mangke saged dados cecolok obor penggalih paduka anak Prabu saha angejung gugumbala ingkang ruwet penggalih paduka anak Prabu Ingstina. Oh, ingkang bapa ing saka lima nyadhong dawuh nggir. Sampun ngantos kados mekaten mangke mindhak dados raosanipun para kawula sak negari Ingstina. Ing atasipun paduka menika nalindra gung binatara lenggah siniwaka teka mboten paring pangandikan. Dipun antu-antu ya sing pangandika paduka anak Prabu dateng sangganing para kawula nayaka lan para punggawa negari Ngastina menika nggih anak Prabu Duryudana jagat wasisaning ubutur wayatur jagat yayi kula nyuwun pangapunten gandheng sak mangke paman Harya Sengkuni bapa Durna sampun keparang amiwiti medhar pangandikan madaning Datulaya ing ngestunipun ing ngraka mboten badhe wantun angrumin dateng wasisaning Nalindra Ngastina. Namung gandeng paman semun itu bapa Durna sampun kepareng amedhar pangandikan kaselak notoling raos munjuk atur ngerso paduka Yayi Prabu Ingstina wonten menapa Yayi dinten samangke paduka Yayi Prabu keparengan nimbali dateng pisowanipun ing raka ing Mandura upamaya negari Ingstina menika linuruk ladu batang pinurih dadi acaing rerembon tuwin wonten satu tunggiling nalindra ing badhe anjungking kawibawan paduka monggo kula aturi paring dawuh ingkang raka ing Mandura nadyan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna kula sagah minangka dados cagak tuwa ing nagari Ingstina nanging upami wonten bab ing ngembet kalawan negari
lan wonten gandeng jenengipun ngaran Kalandran Paduka. Swami kula tri pendhar pangandikan ingkang langkung terpuja. Kula nedya ngangelaken jangga ningaken karna ing ngroko ing mandura nedya mastuti sabda utama Paduka Yayi Prabu. Nadyan kadawan minggah gunung, persasat mudun jurang. Menawi menika damel jar penggali Paduka, kula mboten badhe silak Yayi, tartentu badhe ngestu padha. Dawuh Paduka Yayi Prabu ngestina, Yayi Prabu Duryudana. Andra ingkang muswit-witorum kasilren samirana mrih sekar kadung ngas kandanyo raras karnaning griya wonten timbalan nggih Koko Prabu wonten dawuh Yayi Bapa menembang Durna kula wonten nganu timbalan Paduka anak Prabu Ngestina nggih dinten samangke sareng kula nyumurupi dhateng agelaring para kawula Nayaka lan Punggawa miwah lenggahipun para sepuh wonten negari Ngestina pangraos kula pasewakan menika kadi kula bibaraken lho mangkir miyen ingkang nimbali sowanipun ingkang bapa ing kepatihan menika Paduka anak Prabu teka Paduka paring dawuh ing mekaten nggih krana sarana kula nyumurupi kathahing para Nayaka lan Punggawa kathahing para pirisepuh ingkang sami lenggah mataning Datuloyo saestu mboten dantosaken lejar raos ing manah kula Yayi kula wonten dawuh menawi wonten perkawis tu mulih kababarna mboten prayogi menawi wonten bab ingkang ginep-nebeng salebeting penggali tumuli Paduka penggali piyambak menika mboten prayogi alit Paduka baritipun gegasah datang perkawis menika agengipun badhe ngembet datang kesarasanipun Paduka Yayi Prabu Ngestina. Mila ketedahipun ngendikaaken mawon monggo dipun petang-petang tuwin dipun gelar sarta dipun gulung kados pun dimangke menawi wonten bab ingkang dados ribet penggalih Paduka tumuli dipun padosi caranipun supados perkawis menika kala wau tumuli wudan. Kula Prabu wonten dawuh. Perkawis menika mboten ngembet perkawis negari. Perkawis menika mboten ngembet perkawis kanalindranipun ingkang Rayi Ngestina. Sebab perkawis menika perkawis kula warga. Perkawis kula warga kasinggihan mekaten. Paribasanipun sampun pepes bayu kang tapis. Kula gesang menika sampun mboten wonten ginanipun. Kula dados nalindra menika sampun muspra tanpa guna ingkang kula ajab. Pripun carane supaya Duryudana ditupet umure? Aja nganti kedawa-dawa anggenipun kula gumelar wonten ing jagat wiladalah mangkir piye. Teka kados mekaten miyos sing pangandika Paduka Yayi Prabu menika mengku surah sing kados pundi lan wonten perkawis menapa? Koko Prabu. Paduka pirsa piyambak. Bilih gesang kula wonten ing alam Padang dados Nalindra Mukti ngawi Banya Krawati mbau dendho. Derajat pangkat kanalindran bondo bandu ingkang kula sandhang menika mboten wonten menapa menapanipun. Lan boten wonten ing pinggeng kula raosaken menawi sak mangke kegiatan kula sampun boten wonten. Pundi kegiatanipun Duryudana menika boten sanes kejawi namung dumunung dhateng Prameswari negari Ngestina inggih menika pun Yayi Ratu Banowati. Pilih ladalah. Samangke sampun saged kula gagapi bilih perkawis menika ngembet dhateng ing rayi pun
Yai Ratu Banowati kasinggahan mekaten. Sampun wonten setunggal condro menika solah selaganipun. Inggih menika pun Yai Ratu Banowati benek kelaladan ingkang sampun solah selaganipun Banowati menika sampun benten saben dinten. Pendak-pendak kula caketi tansah anebi mboten nate purun ladosi sak tataning garwa dateng guru lagi. Nalika kula sare sesarengan kula tansah dipun pun singkur. Pendak-pendak kula ajab pirembagan tartemtu anggenipun paring wangsulan dhateng ingkang raipun Duryudana menika namung setunggal kali kecap. Mboten nate kathah-kathah anggenipun paring pangandikan mongko adat sabenipun mboten kados mekaten kula Prabu. Solah selaganipun Yai Ratu Banowati mekaten menika kula wau tuwuh tandha pitaken salebeting mananah menapa prameswari ngestina Yai Ratu Banowati sampun boten tresna kaliyan ingkang rayipun Duryudana. Upami mekaten Koko Prabu mugi kula ajeng nedahaken wonten pundi margi ingkang pantes kinarya nyupet dhateng yuswanipun ingkang rayi. Kula badhe pados margi ing pejah. Kula mboten badhe kiyat gesang wonten ing alam padang menawi kedah kapedhotan katresnan kaliyan Yai Ratu Banowati ing nyatanipun kula petang-petang jebul pinanggihipun solah selaganipun pawestri kados mekaten menika krana sampun boten tresna kaliyan ingkang rayipun Ngastina. Koko Prabu, lelampahan kula menika kados pundi? Kula aturaken ing ajeng nadyan kula menika kebegan derajat pangkat bondo turah ning menawi boten sinanding katresnanipun garwa persasat wastra lungsep ning sambiran sarah munggah ing lautan boten wonten ginanipun. Mila wonten ing pasewakan menika badhe kula aturaken dinten sak mangke sampun muspra gesang kula wonten ing alam padang. Sinten ingkang kersa kula titipi negari Ngastina kula badhe pados margining pejah jalaran kula sampun kuncatan katresnan Yai Ratu Banowati sampun boten tresna kaliyan ingkang rayipun Duryudana. Koko Prabu, wila dalah sabar sabar Yai, kula nyuwun pamuntun sampun ngantos kesesa nemtokaken kan dhateng perkawis ing nyatanipun menika boten sak nyatanipun kados ingkang sampun paduka ngendikaken. Nyuwun sewu Yai, ingkang sepisan paduka anggenipun paring dawuh madani pasiwaken menika kula kinten boten sak trepipun krana menapa menika perkawis kula warga menika perkawisipun paduka Yai Prabu kelawan ing garwa Yai Ratu Banowati mestinipun rinembak dhateng raka ing Mandura catur netra sampun ngantos pawarta menika kawanguran dening tiyang kathah sampun ngantos pawarta menika dipun ngertosi dening para kawula punggawa nayaka ing mekaten sedaya sami raosan bilih kula warga Ngastina. Yai Prabu Duryudana kan Yai Ratu Banowati menika mboten sae menika mboten sampun ngantos kadenangan dening tiyang kathah menika mangke badhe ngucemaken asma paduka Yai Prabu Duryudana. Nyatanipun kula sampun boten kiyat ngampah perkawis menika piyambakan tumuli lajeng kula ngawontenaken pasewakan ing pigatosipun supados sedaya sami angen-enem dhateng perkawis kula syukur bagi saged paring pangandikan kados pundi anggen kula badhe ngrampungi perkawis menika. Nuwun sewu. Ing naminipun tiyang bangun Bali Wisma menika kathah ingkang dados perkawis ingkang dados jalaran nyandung tuwin nyiring-iring peti anggenipun badhe mapanaken Bali Wisma. Nuwun sewu Yai. Tumrap kula perkawis katen menika sampun limrah. Tumrap kula perkawis menika sampun limrah. Jalaran mboten namung paduka Yai Prabu piyambak ingkang ngraosaken dhateng perkawis menika kala wau nanging ingkang raka ing Mandura ugi nate dipun singkur dening pun kadang paduka pun ingkang Bakyu Yayi Herowati menika ugi nate nanging anggen kula ngraosaken perkawis menika tumrap ingkang raka ing Mandura menika namung pacoban tumrapipun ingkang raka ing Mandura semantur ugi paduka Yai Prabu menika namung sawijining pacoban ing mesinipun sampun ngantos dipun penggal ingkang langkung lebet mbok menawi wonten pamutaipun Yai Ratu Banowati ing paduka Yai Prabu supe satemah mboten saged mujudaken satemah tak adamel kogel kagelan penggalipun Yai Ratu Banowati. Menapa wonten pamutaipun Yai Ratu Banowati anggenipun nyuwun dhateng paduka Yai Prabu nanging gosok mriki paduka Yai Prabu dening saged mujudaken menika ugi adamel gelo penggalipun ingkang garwa nanging sampun ngantos paduka tumuli paring dawuh badhe pados margining pejah menika mboten sae. Sedaya ingkang linampahan wonten sak lebeting kula warga Ngastina menika saged dipun dandosi, saged dipun dandosi. Menawi perlu ingkang raka ing Mandura ingkang sagah nanting dhateng Yai Ratu Banowati.
pamutahipun menapa, kersanipun menapa lan karepe piye? Mangke kula ing badhe ananting. Tumuli kula badhe mujatna sopat Gusti Prabu, supados sak mangke kula warga Ngastina tumuli wangsul sae malih Yayi. Matur sembah sewu nuntan Bapak Pindan. Tawadariyo. Wonten dawuh nggih, nggih. Kados pundi lampahanipun ingkang putra Ngastina? Kula nuwun sewu menawi bab perkawis kula warga ngaten menika adrih ingkang abdi kepatihan badhe munjuk atur mangke kinten kula nuwun sewu lenggir nggadahi pemanggih namung sak nyatanipun pemanggih menika mboten gina krana nuwun sewu menawi bab perkawis ingkang garwa pun Dewi Banowati radi mboten cocok tuwin radi mboten matuk kan paduka anak Prabu menawi saking pamrayoginipun ingkang bapa ing kepatihan sedaya menika dipun telateni. Sedaya menika dipun telateni kula nun sewu menawi paduka menika mboten kendhat angripun tansah angungrum-rum saha angeti ngalaken sih tresnanipun dhateng ing garwa kula kinten bab menika badhe wangsul kados wingi uni krana nun sewu sipatipun wanita menika menawi dipun gatosaken tumuli dipun turuti menapa ing dados pepinginanipun angka 3 dipun tresnani menika nuwun sewu badhe lilih penggalipun nggih menika kula sampun nyobi mangkaping-kaping lan kula sampun nyobi dateng penggalipun wanita pinten-pinten cacahipun menika sipatipun sami digateke dituruti apa karepe lajeng dipun tresnani upaminipun nduk wis makmurung ngaten menika kula nuwun sewu tartemtu badhe lilih penggalipun ngati-ati ya nduk nek lunga wis bali urung. Mengdika nggih, nuwun sewu. Iye. Kelampahan ngaten menika sampun kula lampahi. Kula tansah gatosaken nanging Yai Ratu Banowati dereng kersa paring pangandikan lan boten purun munjuk atur kaliyan kula. Pendhak-pendhak kula caketi kula jejeri tansah malingos. Wonten mawon pawadanipun, wonten mawon alasanipun anggenipun nyingkir saking ingkang putra pun Duryudana paman. Iye lha kok aneh. Panjenengan menika kiranganipun menapa lho Nalindra Bagus tertase muda sugih bondo sugih bandu derajat pangkat kecekel kula nuwun sewu kok lajeng kados mekaten menika lho sipatipun ingkang garwa Kakang Durna pripun Dewate panjenengan gadahi pamanggih napa Dewi Banowati wis kagungan garwa sugih derajat pangkat wis ana duit ya ana bondo ya ana ning kok tansah ewa kan anak Prabu Duryudana menika nuwun sewu menapa wonten jalaranipun sanesipun menika gandhak blekuduk sumaruh gembol sumorante hawala hawala nuwun sewu lho Depate menawi saking pamitahipun ing bapa ing kepatihan nuwun sewu nggir anak Prabu Duryudana anak Prabu Baladewa keparang kula menjatur bawa tunuk kula semanggaken miturut pamitahipun ing bapa ing Sukalima tiyang mangun bale wisma menika ing cagak ingkang kikiat menika nggo boten kok perkawis blondo donya boten kok perkawis derajat pangkat boten kok perkawis anggenipun gadahi kesugihan ingkang kliwat menika saged damel pemarem tumraping piyai putri menika boten kula nuwun sewu lho arepa duwe-duwe tokeh arepa duwe derajat pangkat arepa kesugihane seprapat jagat saupamane kula nuwun sewu ning nek boten saged paring napa nek boten iso menehi pemareming batin menika lho nggih menika ingkang dados jalaran anginipun piyai putri menika kadang kula sok menggok dalan nggih lho menika saestu kula nuwun sewu gagah kaya ngapa sugih kaya ngapa lho nek ra iso atos atos suarane ngaten-ngaten lho suarane karo tangga teparo ingkang sok ngrasani karo keluarga menika ginanipun menapa ha iki ta mergi-mergi menapa ujaring para pinter ingkang sampun dipun rembak sesarengan nuwun sewu nggih pecahing balai wisma menika wonten pinten-pinten perkawis setunggal menika karana kula nuwun sewu salah setunggiling ingkang sami nglampahi balai wisma duka ingkang putri duka ingkang kakung menika mboten saged ngrumat dhateng badanipun umpamanipun ngaten ingkang putri menika nuwun sewu banget gone lemu glombrot mongko ora tau gelem macak ning omah lho ning omah ming dastran kowe bolong gon geger wong wetok kok punuke papat. Kula nuwun sewu menika dados jalaran tiyang kakung menika tumuli tresna dhateng tiyang sanes. Kula nuwun sewu lho, Ger.
neng omah meh dimasake jangan tira omongane jaba ana gudeg ana tlancem ana sak piturute. Menika kula nun sewu. Menika ki dados rono. Piyai kakung menika tumuli penggo margi. Semanten ugi sing lanang. Sing lanang nek meh sakepenake dhewe. Lho, tapi ora gelem dantan neng omah. Mongko ya ora tau gelem besus. Neng omah meh ngeler silah gundul ra di rambut. Nggih. Sarungan tok mongko ampeke ora jamak-jamak. Mriko wong wadon ya sosok kadang kala jelek nyawang karo sing lanang. Nuwun sewu lho, kula mboten kok ngebotaken ingkang putih menapa ingkang kakung sedaya kula cariyosaken. Arep sing lanang kuwi iso golek dhuwit, arep sing lanang kuwi iso kaya ngapa? Ning nek nggone dandanane ing omah sakabehane dhewe menika ya mboten prayogi. Mriko ya dados jalaran ingkang putri menika tumuli nglirik dhateng piyambak kakung sanes. Ngaten Bapak Duno. Nggih. Pemanggihipun Bapak Duno menika ketemu nalar. Lho, ketemu nalar saestu, saestu. Nuwun sewu. Ingkang ngangka kalih iya menika sampun laturaken ing ajeng salah setunggalipun menika mboten saged ngaturaken jati ning pemarem ngaten menika inggih menika ya bisa dadi jalaran wong bali wong mangun bali wis menika tumuli mandeg wonten ing mergi inggih Kakang Duno mongko dasare isin nom-nom isin butuhake kaya ngono ning jebul ora ana sing iso mbok sing lanang mbok sing wedok ora iso ngladeni. Sing lanang ora iso ngladeni jeneng sing wedok, sing wedok ora iso ngladeni sing lanang. Lah, menika dados alono pecahing rumah tangga. Ngoten ya Kakang. Nggih, nggih. Mula aja sok gleleng. Ngoten nggih. Kaya sampeyan niku kula ora go sampeyan kok harmonis. Kit biyen ora tau ana perkara. Amarga bojo kula keleke papat. Keleke papat. Lho, daran to? Mengajeng ngoten to sampeyan? Mengajeng ece kula kaya ngoten ta? Ngerti kula-kula wangsuli men marem sampean. Men puas sampean. Mergo kula ora tau padu karo bojo kula. Masa kula padu kula omong kok kabeh mriko ming ngoten. Tak boten ajeng lakon ta demat. Nggih, nggih. Tur le nuwun sewu. Le ngaturi jati ning pemarem ya harmonis. Pun boten sah dirembuk. Sampeyan ndak malah kencing kali kula. Lah saenipun tumrap kula ngatur kemawon, Ger. Saenipun ngaten. Bawa dulu kados pundi? Mindak kedawa-dawa perkawis panjenengan samang mangke tumuli ingkang garwa pun Dewi Banawati tinimbalan sowan. Menawi paduka ajrih utawi boten sekeca, nimbali Dewi Banawati ingkang garwa menika piyambakan, mumpung wonten mriki wonten sakathahing para pirisepuh, para punggawa, para nayaka. Mbok menawi wonten ngajengan pun para sepuh menika, tumuli ingkang garwa pun Dewi Banawati saged ngaturaken menapa ta sababipun sampun setunggal candra menika Dewi Banawati boten ngladosi paduka anak Prabu Tritana sak tatanipun tiyang mangun bale wisma. Menika cara ingkang langkung prayogi. Tartamtu Dewi Banawati badhe isin menawi kawi wonten ngajenganipun anak Prabu Baladewa, wonten ngajenganipun Adipati Harya Sengkuni lan wonten ngajenganipun ingkang Bapa ing Sukalima. Mbok menawi mangke Dewi Banawati saged waloka dhateng paduka anak Prabu ing Ngastina, Nger. Sidhem jroning pasewakan wadyagung tanpa sapa. Kaprapan dening Sang Nalendratama mangu-mangu-mangu nengi lirwu sing duka cipta berputi mantana raras ing om kumarenggeng pirembagan madaning datul ya negari Ngastina nalika semanten kathah-kathah penggaripun penemban Durna tinampi sanata ing Ngastina Prabu Duryudana arandring manggihan dadosaken legeg jroning driya nate Ngastina Prabu Suyudana nglenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujaring manggantin wardu jarawangsa minang durung abang durandring dasaring pertala kasaru geger madaning datulaya geger madaning kedaton lampahing ngemban ingkang bletek-bletek saking tebian sinuwun kula ingkang sowan sampun ngantos tegas petengale. Ban mlayu-mlayu gawe kaget eneng apa sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadah wadana sinuwun menawi kula kadhak wilepat dosa menapa ing badhe kula sandhang kula namung dederek namung estunipun menika wigati anggen kula punjuk atengesa paduka sangnata ening opo opo ing dumadi-madyaning kedhaton opo ing dumadi-madyaning taman sari
ora pangling kowe ngingkem tansah ngladeni kawan Yai Ratu Banuwati. Ngasinggihan mekaten. Mugi andadosna ing kawuningan sejatosipun kula mboten wantun matur nanging anjagi dhateng kanalindran paduka. Sarta asma paduka Gusti kula sanata paripaksa kula munjuk atur. Nuwun sewu sinuwun nalika semanten kula medal sak ngajenging kori patengganipun ingkang garwa Dewi Banowati. Boten kanthi kasengaja kula nglirik sak lebeting patenggan. Kula nuwun sewu ketingal sukunipun wonten setunggiling priya ingkang sare wonten patengganipun Dewi Banowati. Lanang opo wedok? Jaler sinuwun wulunipun kathah. Jaler-jaler sinuwun estu kula mboten badhe ngatur dara dawah kalenggak nata astina. Anak Prabu kula aturi emut nggih sampun ngantos tumuli paduka dawah saking damper dipun mresani sanggyaning para kawula semanten kathahipun Yayi kula trimut Yayi kula trimut. Oh nggih dipun tabahaken penggalipun dipun kiyataken penggalipun mbok menawi menika abdi ingkang matur menika kelentu anggenipun nyawang. Mangke menawi ngantos abdi menika kelentu anggenipun nyawang dipun kethok jagaripun nggih mawon. Sampun damel kodhong penggalih paduka anak Prabu Ngastina. Nggir kados pundi? Paman. Paman. Kula nyuwun ngampil pusakanipun Paman Sengkuni. Kula badhe suduk saliro. Cetha nek sesasi niki sing kula rasake kepara nyata. Bojo kula Banowati wis ngeliya. Bojo kula wis ora tresna kalih kula nyatane nglebokke menungsa teng patenggan Taman Sari. Wis ora ana gunane kula urip ana ing alam padang. Yayi, lenggah kula badheni dipriksa, Yayi. Rayungan lumah
kakung tumalong rumambat yan wis mukang mawur raras Batuban to Pat wong kon nedak wae kok emoh lho Batuban to gayamu kuwi lho mbo yo nedak kene supaya jagongan iki kepenak kula niku namung abdi e nek ngantos kula niku cedhak kali sampeyan nek ana wong preso tersebar gosip sing mboten apik lho Dewi Banowati kok cedhak karo Bagong. Bagong iki wong kere, Bagong iki wong gedhe bal 27. Batobat aku lak takon karo kowe Wangsulana. Nggih, baton ora angel-angel. Saiki aku tak takon karo kowe. Upama lho, upama. Kowe ra wis sesasi nang kene. Nggih. Mangan yo nang kene. Turu yo nang peturonku. Ning ora tau disusul. Lah pengenmu disusul apa piye mbok ya engko engko tak susul engko. Wah, gran aku iki kampa ya kenugrahan apa ya? Kok tanpa kanyono-nyono kok ndelok lakon sing kaya ngene jan nengake tenanan batu-batu bat. Saiki aku tak takon karo kowe Wangsulana. Heeh, enung nggih. Kowe nang Taman Sari ngene iki seneng apa ora? Ha seneng. Seneng sebab apa? Siji cedhak kali sampean. Iso ngladeni sampeyan minangka kula dados batur ponokawan. Angka loro abdi Taman Ngestina niku ya apik-apik. Batu-batu saiki tak takon, kowe milih abdi opo milih juragane? Kabeh. Abdine ya apik-apik. Ha ya kula niku selerane macem-macem. Batu-batu tutuk watu sirahmu kowe. Bagong, dalem. Tobat, kowe ngerti ora sing tak rasake. Bab nopo? Sasuwene kowe durung mapane negoro Ngestina kuwi atiku mung nyawang taman. Aku mung tansah nyawang endahing taman, mula suwe-suwe ra ya jeleh. Mengko nyawang taman, mengko nyawang endahing Taman Sari negoro Ngestina kuwi suwe-suwe jeleh. Monggo aku ra entuk metu. Aku ra entuk metu saka ing Taman Sari, aku ra entuk dolan menyang endi-endi papan. Aku ra entuk sok ora entuk srawung karo mban-mban liyane sing entuk marangake cedhak karo aku. Aku ngemban siji loro sing entuk palilai anak sinuwun Prabu Duryudana. Nggih. Ning bareng kowe nang kene atiku seneng, Bagong, atiku bungah. Dina-dina iki mesti guyu. Dina-dina iki mesti aku ki batu-batu rasane iki atine kaya seneng banget. Tenane. Iya, Bagong, batu-batu kowe iki wonge sregep batu-batu. Jam 4 esuk wis tangi. Mengko tumuli kowe nganu lakoni subuhan. Nggih. Wingi kok madhep ngulon. Lah kon madhep ngendi? Lah ya madhep ngulon, Batobat sekarang aku ya ora tau ninggake. Panembah, mula aku ora ngerti. Ah, niku salahe sampean teng riku niku. Mula arep sampean niku dunungan derajat pangkat kudu tetep manembah, bersyukur karo sing gawe urip. Iya. Mengko sabar kuwi kowe terus ngepel kabeh Taman Sari mbok pel batoban nek kowe aja ngawur kowe iki ngepel kok nganggo katokku lho alat tempel niku rak sak segitiga to dadi niku lek lebokke gampang rasane dadak dilempit-lempit sekarang nek ngepel karo mbayangke iki tenagane iso tumpuk mati kel-tikel kula pel ngenten iki kalau tak bayangke aduh iki lagi wadahe diapurmu nggih ya dienggo semangat tok ya iya batobat lan kowe ngerti ora kowe iki nek olah-olah enak banget ah ya kawin biyen kula nek mangan olah-olah dhewe kok iya wingi kae jangan kok ireng ki apa nika brongkos kae tolo kae tahu kae krecek terus dicampuri ceker batu-batu aku ini mangan ra tau wujuding ceker kaya ngono-ngono kuwi mergo aku prames lari nek mangan yo basa sing daging-daging lah kok bareng aku ngrasake ceker kok enake ra jamak-jamak iki mergo nggon olah-olah Bagong nggih benjing masakin apa ya aku manut karo kowe nggih anu pun-pun dereng napa telon com
Kloncom ki apa? Aku ya ora ngerti asline. Kroncom apa kloncom? Hah? Terancam. Terancam bahaya. Betul-betul gak terancam. Iya, nggih. Lah, monggo kowe iki ya demen resik-resik mbok taman mbok sapu nganti resik ora jamak-jamak. Blumbange ngiwak tengah taman kae mbok kuras. Betul-betul basa ikan ton bening, katon di sawang yo apik. Bagong kowe tak kandhani yo. Nek aku bloko kowe kira-kira piye? Bloko bab nopo? Aku bloko karo kowe. Jroning atiku bungah kuwi jebul rasa bungah kuwi iso nukulake rasa seneng. Maklutsu. Kuwale maksud lu. Jroning bungah kuwi nukulake rasa seneng, jroning seneng kuwi nukulake rasa tresna. Ampun macem-macem ah. Lha niku mung batur e. Sampeyan kok ngrembug perkara tresna niku salah tempat. Sampeyan niku nek kali kula wajibe ngrembug perkara pegawean, ora perkara tresna. Mengke kan gak dilokke kula niku cecak nguntal cagak cebol gayo wulan putung itung lintang. Wong pungguk merindukan bulan. Niku mboten ajeng lakon. Sing kandha sapa? Ning donya iki ora ana sing ora bakal lakon nek kabeh dilakoni nganggo tekad. Monggo aku nyatane yo. Ketukulan rasa tresna karo kowe. Tresna kuwi rupane jiwa sing luhur. Tresna kuwi rupane jiwa sing suci. Tresna kuwi paringane sing gawe urip. Tresna kuwi ora iso ditolak. Tresna kowe ora iso dibalak. Tresna isane mung dirasake. Tresna kowe ora pilih derajat pangkat. Naten aku tresnani wong loro saudon telu saurupan. Upamane aku tresnani karo kawula, mongko rupane elek, ning nek Gusti keparang maringake rasa tresna karo aku, oh aku ora iso nggone bakal duwa, Bagong. Manesmu, arep apa? Arep apa? Arep gandrung ya. Lah nuwun sewu niku. Mengke gak ngapusi kula, biasane sampeyan niku wong duwe, sampeyan niku wong sugih, sampeyan niku wong duwe derajat pangkat, niku mung mempermainkan kaya kula niku ya keloro-loro tiwas kene tresna tenan, mengko sampeyan tertawa di balik badanku. Sampeyan tegese mung guyu, nyekikik karo tak apusi kowe. Apa ora keloro-loro? Batobat-tobat, saiki kan njaluk bukti apa? Saiki njaluk bukti apa-apa? Wes kowe ngomong aja lho bukti apa? Wah, ampun cedak-cedak. Kula niku galak. Kula niku aja kok nyawang wong wedok mambu parfume. Pikiran kula wis tekan ndi-ndi. Tenan niku. Monggo parfum sampean enak kabeh. Kowe wingi nganggo to, tak semprotke to? Nggih. Jenengene nolong kuwi. Ora apik nganggo parfum wong wedok. Ah karang ambune wangi. Wes gage wangsulana piye? Aku butuh wangsulanmu saiki. Ngeten lho Sin Kanundara Banawati. Iya, namane kowe kagungan garwa Prabu Duryudana. Kowe ora tresna. Lho. Aku wis ora seneng. Gagah kaya ngono gagah, kan ora iso atos. Oh. Dadi masalahe kuwi to. Mula kula mlebu patenggane sampeyan kali Prabu Duryudana kok teng pundi-pundi teng slebar ana kipas angin jempalik barang niku kan sampeyan nek kagol niku ngendangi napa-napa lho ora sembodo aku ora tresno. Wah ha iki ha terus sampeyan serius ngendika kaya ngene niku? Iya tenan. Yakin tenan Bagong? Ha bojo kula mano cakarmu kula patenane sik aja dipateni batobat lagi dienggo lebah dagelan kuno ning yo piye carane ditembungke bojomu diwayo Banowati no gelem ra mesti gelem wong bojomu elek to nggih bojomu ki mesti elek rumasane elek diwayo karo wong ayu mesti gelem ngono ora gelem tak tutukane aja anak kula manut. Tadi tetep ke panti asuhan ya. Batobat ae tetep panti asuhan. Diakoke nek bapane mudar-mudar mbokne mudar. Wis ngono mawon beres malah ora ragat. Asik lho niku. Saiki kowe piye? Aku butuh jawabanmu, butuh wangsulamu ndas lak kemrangsang pikirku. Wong turu ya wis ning patunggonku barang kok. Sampe naik dhewe mongko nek esuk ya tak gugat kok kowe. Bagong tangi, Bagong tangi. Nggih. Ngene wae.
Nek sampean sampean tresno tenan karo Bagong, sampean ora ora nawa berperan sebagai prameswari. Terus tetep dadi garwane Bagong. Ora ngono kuwi bojo kok karo wong lanang kok. Ngadeg gejejer, ora basa. Ayo lungguh ngisor. Iki wis taken dawuh. Nah coba to, Pak. Tapi kersane pun ngantos banget kulo nang ngestu padha, kulo wis taken dawuh to, Kang Mas Bagong. Iki aku ngimpi apa ya iki? Nanti bojo ayu ngene iki malah kisruh aku. Wis asli. Mbak Nawati dalem wonten dawuh Kakang Mas. Wah, jan kowe tresno tenan karo aku. Dia diamon, diajeng. Heeh, diajeng. Aku anu e gugup e. Aku ki gugup tenan iki. Wah, jan iki lek ora tuku. Ora tuku pil kita. Pil kita wis. Ora bakal kuat aku. Coba coba. Bano Walati wonten sapa? Kowe tresno tenan karo aku. Inggih, saestu. Upama aku lara, kula tansah sanderek sakit. Kula badhe nyakiti dhateng awak kula piyambak. Upama aku darah tinggi, kula badhe nedha. Iwak kambing sak kata-kataipun. Sepatus kula nggih nderek darah tinggi. Upama aku asam lambung, kula badhe nedha kecut-kecutan sawek-wek men aku ya asam lambung. Kowe dia nek ngono tresno tenan karo kowe ya. Nek aku makan donat. Kula iki badhe nedha donat sak kata-kataipun. Ha mengkari loro e. Mboten napa-napa, mboten napa-napa. Nek ngono kowe tresno tenan karo. Nek aku mati, ha saiki iki tekan nggon pati. Nek aku apa jenenge? Basane apa? Sirpong Sirno Sirno Margo Melayu Margo Layu Margo Layu kula ya badhe pantos margi ning pejah nek perlu kula ajeng lalu. Wah tenan wi inggih. Ha saiki upama kowe dhaup karo aku inggih upama meteng upamane lho iki inggih jenenge nek anak-anak dijenengi sapa wis ayo menawi saya ini nunggak semai kalian tiang sepoi pun upami bapaknya Bagong ya nek upami matulang lain ya di jenengi Bagio mah aku mah Bagio kiki wangnya gede neng pekok lah menopo Baron ayo solo loroku yang ada Baron kiki mengwatuk wai mah aku Basir inggi menikah saya nek weda ya apa ya wedok angel lho nek wedok nganggo bagi ciluba inggih menika ugi sae sae ke mawon ajar kira-kira pengen dhek anak pira kowe menawi sae menika pra anu mitra dhateng aturanipun negari sira menika namung kale kabeh kabeh aku mongko pengen dhek anak akeh nderek mawon oh iso nang anak anake umur sesasi kowe metengne ya patut gak tobat apa lah ya dintan iseng ayo jur ke susu-susu lho nah selak tua selak raisa ngapa-ngapa pakai garing pangan gak tobat sago lah saga ngono permintaan yang suami adalah apa ya kan kudu di leksana nih wong wedok itu orang-orang ladeni karo wong lanang mati cemplung neraka durhaka inggi ngesnaken dawa rada nyedak ini lah rak ngateng kena aku nyedak ya mau kok menyenam nih kok saya aku gelem kok inggi kok ya wis muni terus ngarang aku kok inggi ngesnaken dawa aduh ini aneng laler ini gue kurang ajar kok an tobat sampun ngantos lo tiba mencoi laler aja aku wirung mencoi laler wis mencok mau aku nak mencok suwe inggih saka sesuapan senengan wajan ah delak tangane inggih monggo kok pengen tangan lu sing dijaluk apa wae dijaluk tawe neke kok ayo kuingko saiki tangan se waduh halu se jan beda ro tangane bojoku inggih bojoku ki wong wedok tangane sak muntu-muntu mbah paling turunan genderuwo wae mong biyen aku nemu nang isor papringan kok
Inggih, bareng itu wong ayu aja bojone disia-sia. Ya ora ya tetep tak tresnani kabeh. Inggih, inggih. Nih ya aku jotok pengen nyambut gawe ya. Aku ki nek ora nyambut gawe aku lara kabeh. Inggih. Nek napa ya wangun garwane teiban wanti kok umbah-umbah. Ngangsu barang kuwi gaweanku. Ora kena tok pengen. Inggih. Nek umbah-umbah ki ya umbah-umbah. Sandangane dhewe mboten sah. Sandangan kula mboten sanipun umbah-umbah menika sampun pakaryanipun emban. Aku ki paling seneng ngombahi sandanganmu eh. Batu-batu ban lali ngucek kok suwe banget. Suwe aku ngucek karo modar kowe. Kok sandangan kok digak dunake modar. Mbayangke. Batu-batu ban senengane kok kaya ngono. Yo. Iki apa jenenge? Abdi ngendi? Abdi ngestina iki nang sing lucu ora? Wonten jenenge sapa? Limbo kali Cange. Mimin kali Apri. Oh, banci mbogem kuwi. Inggih. Rumiyen, rumiyen, rumiyen sakmenika sampun mboten, sakmenika sampun mboten. Ya ditonton yo nang anu arena pertunjukan. Inggih. Ngestina menika gak ada arena pertunjukan. Heeh. Ya yo mangkat rono. Inggih, ngestaken dawuh. Edan kowe iki saka mburi yo apik. Saka ngarep yo apik, wah. Sampurna mulu. Kenapa? Sampurna maksudnya ngene lho. Sawang saka mburi yo apik. Ngarep yo apik. Wah. Wis pokoke aku saka ndi-ndi gelem. Saka mburi yo gelem ngarep yo. Iki ngesaken dawuh Mbak Toba itu penjelasan iki ora bagus ning yo gemeske lho. Ih gemes aku. Mangga sing tak jiwit kene sing mobat mabrik liyane rasane jiwit sanggon-gon pundi pundi sing mobat mabat kono napa wis ora takon sing menapa-napa ora kurang ajar atau apa itu mang iki kowe ha ha banget kowe bengok kok keri lho iki ha ha Kowe ketoke bunga banget iki, Mas. Arep ngopo? Ora apa-apa. Mbok yo nembung, mau nembung yo dikeki kok. Ngopo? Ngopo pilek apa piye? Wah! Ora tanggap. Kesun. Ada ya. Pareng mawon ora entuk mergo apa ya. Wong ya karo calon bojone kok. Bijang lepun lejap teng pundi? Kau awe sing murah. Ya, rasa ngedunke. Kau awe sing murah. Mangkat wong loro seksine golek wong nang njaba. Kunci ngesangken dawuh. Lho. Ngelimpeh kurang ajar. Ih, kowe aja ngono ban atutukane dhewe. Mboten napa-napa ning nembung. Aku wis nembung ra dikek-keki. Kowe nglali-lali. Monggo, panginan pundi? Monggo panginan pundi? Ya aku malah deg-degan. Kok dadi detak jantungku banter banget to aku. Dilegani mung ora njur kendho. Aduh. Pripun? Malah ngentut aku. Ngampet malah ngentut. Buat opo? Jan yo sok meneh mbone mangan iki diatur. Ambune ora karo. Barang aku iki panganan bosok barang ta. Nek ya ta, inggih monggo. Kok malah lunga lho. Kok malah tindakan ngepok-pok ingon-ingon. Ndak kurang ajar. Sareh-sareh mawon, tenang-tenang mawon, mengko bakal tekan kono. Ya tindakan aja inggih.
ra ditebe wis ora apa-apa ya ditrani engko ndak salah ditenteni limbo cange main pentas iki mengko bareng nonton limbo cange kan awak dhewe iso melaksanakan nggih ngis tak oh ya nggih ngis nak kendang ya mangkane Banawati monggo monggo Pangeran Bagong Pangeran Bagong Pangeran Bagong nek piyai putu nek nyeluk guru lagi nek piyai nek pangeran nggih monggo mangkane kula dhelaken gandeng astaku monggo kula gandeng cengeng monggo ayo ayo mangkat bareng karo aku bareng Yutomo ngambararum ngambararum sang kusuma ngong ngambararum sang kusuma ngong apa ya tenang aku seneng abdi-abdi miso gawe lipur penggalihku le pentas bengi ki jan luar biasa nggih mekaten nyatanipun abdi-abdi negaring Stina ki lurah heeh wis apik iki nek ya kejaba saka kuwi ora ming mikirke senenge ya diajeng nggih ning kudu mikirke paite tegese ngene gandeng aku manjing nang taman ki nuwun sewu aku ki wong lanang sing kleru mergo aku nang taman ora bali-bali tur malah aku andon tresno karo garwaning Prabu Duryudana. Pengenten. Iki nek nganti ketratase eneng sing goleki aku. Kurawa misale goleki aku terus piye? Bapak-bapak to, Pak. Menika gumantung panjenengan kenipun tanggel jawab. Sarta menika menyangkut dados sarana, mbuktekaken tresnanipun Kelurah Bagong kaliyan Banawati menika dumugi sepinten. Umami wonten Kurawa ingkang prapta wonten ing taman, panjenengan kedah tanggel jawab. Prawi tresno saestu kan Banawati aja kok ditotohi bondo nadyan nyawa mesti kudu ditotohke oke oke dos pundi oke menika menapa oke iki apa ya pokoke tak saguwi lah ngono wae panjenengan mantun wani umpami yo Kurawa bading royok panjenengan tak labuhi pati saka gedene tresnaku karo kowe angel golek wong wedok ayu kaya kowe iki ora saben dina iso entuk saben sasi iso entuk luwe-luwe iso saben taun iso entuk inggih menawi panjenenganipun Sinom Prabu Durdana rawuh mriki lajeng nanjiaken dos pundi ndi aku kowe megumantung kowe kowe lahir batin ora tresno karo aku nek garwamu Prabu Durdana tekan kene terus dangu Bagong ana hubungan apa karo Banawati jawabmu piye kula badhe matur tresno karo Kelurah Bagong yakin iya anu inggih saestu ah nek ngono ya tak labuhi tenan wis kebacut ngene iki ya ngibarate kaya dene wong jegur kari tekan tengah mengkari mlotroke katok nuwun sewu anu mundur ya teles maju ya teles inji nek ngaten dipun dadaki kula lan panjenengan wis ngono wae nek aku lara kula nderek sakit nek aku mati kula nderek pejah buah ya ayu tenan kan kowe Banawati wis tresno tenan kowe karo aku inggih iki nek nang Stina iki lemangan ya apa to? Terus ndi? Nang Stina iki lemangan ya apa? Nuwun mapunten menika dereng tengah dinten. Mangke jam setunggal menika siang menika dahar siang. Oh, aku wis ngintir-intir. Inggih dipun ampet kemawon Kelurah. Heeh, wis. Kula nuwun sewu.
Dewi Banawati ingkang bapa Begawan Durna ingkang sowan wonten ing Taman Sari. Kula nuwun sewu. Kok karenipun dipun kancik? Kula nuwun. Kakang Durna. Pripun? Niki kok wonten sandal jepit tulisane Bigi. Nuwun sewu, napa sandalipun dipun tulisi Bigi? Tak kater. Ais bola bali ilang. Tak kater tak tulisi BG, minjangnya buat saya ditulisi tidak ngetarani, nggak kebacot eh. Kok saja, ora pati iki ketok kok kaya sandali wong kere. Kita ingatan niki ora kok, niki dede selalu. Napa? Selalu. Selalu kok selalu. Niki sandal jepitnya sandal jepit muran, dibuang deh pati. Nggih. Ndak ngerget ngergeti. Iya iki nek kanane kaya ngene iki terus pundi dajake wis bukake lawange. Dewi Banawati kula ingkang bapa ing saka lima. Nuwun maaf punten Mremban kula bikaken karenipun Mremban. Durnaina panalingane lumajaring ratri linenggak jangganira kapisanan ngong paneng perang Bratayuda selalu gembal manyar-manyar duk neng dungkul wana diadialah salah sati wana kula ingkang sowan wonten ing Taman Negaring ngastina Gusti Ayu inggih pun mban kula ngaturaken bekti kula kunju oh iya iya kula tampi dawa sami-sami nuwun sewu ingkang paman ingkang sowan wan Gusti Ayu karo kena pati hari sengkuni kula ngaturaken bekti kula kunju oh inggih kula tampi dawa sami-sami mana menapa tuh di matuk korawa wonten ing Taman Negaring ngastina sajaipun mengkuwi gati mban kamu ingkang ngaten mungkin dados ning kawuringan bilih nalika wonten ing parapatan agung anak Prabu Duryudana menika ngantos dawah saking dampar amargi nampi pelaporanipun mban Taman Negari Ngastina kula nuwun sewu lho kula menika mboten cobriya dhateng paduka Gusti Ayu Dewi Banawati menika mboten namung mitra caturipun mban bilih nuwun sewu mban menika nyumurupi glibetipun piyai kakung mapan wonten patengganipun Dewi Banawati kula nuwun sewu menapa kepada saya itu bila penjahit pun Dewi Banawati menika nyingetakan biaya kakong wonten ing Taman Sari Negari Ngastina kula nuwun sewu lho menika batu kula nuwun sewu lajeng mban menika kalau wau nami pun sinten kok banget ini nyamah mangasmaning Banawati dipun anggap kula menika wong wadon menapa dipun anggap kula menika wong wedok murano biya ing atasipun kula menika prameswari pun Alindra teko kula menika nyingetakan datang setumbiling wak pria wonten madejan ing taman menika mboten kok badhe ngucemaken asmanipun ingkang putra piyambak nanging ugi badhe ngucemaken asmanipun sinun Prabu Duryudana. Kula menika saged tanjaki dhateng asmanipun Alindra Ngastina lho Pramban. Kula nuwun sewu panjenengan kok lenggah kok kaya rada bungkuk-bungkuk menika nuwun sewu. Ingkang wonten wingking menika sinten? Kok saking mriki sampun ketingal treningipun merah. Menika sanes sinten-sinten Batopah? Kula nuwun dhateng panjenenganipun Dewi Banawati kula aturi prasaja kemawon. Panjenengan kula terus mikir wonten mingking. Kula tak ketemu karo wong lanang menika. Lah kok epeh temen gedhoane. Kurang ajar temen wani. Nyenyamah marang kang garwane Alindra Ngastina. Oh, upami bayi kakung menika kecepeng dening Begawan Durna bari kula rajang-rajang kula Bambang kuya kok kula iris-iris kaya lombok. Mesti bari kula pecahi menungsa menika. Wonten damel wirangipun nata Ngastina Prabu Duryudana. Ketahui kok sing teng wingking niku wonten piyai kakungipun Kakang Durna. Bonek pancen lanang tenan kon mertu. Aja-aja ndelik teng burine wong wedok. Wis wani tumindak ala kok dadak singitan teng burine wong wadon. Yen ngono sing wadon menika mboten kok namung Gusti Ayu Dewi Banawati. Ning wong lanang sing mayu mlebu ning taman menika jebul sipate ya wong wadon, pepinjungan.
ora wani nanggung perkarane, ora wani tanggung jawab. Nek pancen kendel kon metu kon tanggung jawab. Dek mate, pripun? Tak kira nek wong lanang duwe derajat jan duwe pangkat lah jebul kere. Nggih. Niki to Mas Sawang. Niki nek wujute Bagong to. Niki ku ponakawan Madukara to. Halo. Begawan Durna. Iya, aku sing tekan kene. Wonten apa sampean kok muring-muring? Kowe menungso ora tatanan. Kowe wong ora ndhi hidup isin. Kowe ora ngira karo gethokmu. Kenang apa kowe mapan ning negara Gorong Astina? Kenang apa mapan ning taman? Mboten niat kula kok kula ditimbali kalih Dewi Banowati. Hus, ora sak pinakmu dhewe. Gusti Ayu nyebute. Gusti Ayu apa? Dewi Banowati niku saniki pun nuwun sewu mengungkapkan rasa cintanya kepada Aye. Aye jengkulmu melancar to ra? Hm? Karepe piye? Mang takon dhewe, Yayi, penten dawuh ka Mas? Lho, rungokke. Rungokke. Aku tekan kene sing dawuh sapa? Kula. Terus aku nginep sesasi iki sing dawuh sapa? Kula. Nang kene aku sing ngadri sapa? Kula. Rungokke. Iya. Lah. Lah kok dadi kaya ngono iki kepiye nuwun sewu Gusti Ayu kok dados mekaten lampahanipun. Nyatanipun tresna mriku mboten saged dipun peksa. Nyatanipun tresna mriku mboten saged dipun jian. Kula mriku sampun jelek mapan wonten Tegaring Astina lan kula mriku pengin sanget lan kula mriku tansah tom-toman menawi kula mriku ngadosi dhateng pun Bagong. Mila tu menten Bagong kula boyong mriki semato sama mangke ngadosi dateng kula tur to Bagong ya pun cunduk sampun mathuk sampun purun ngadosi dateng kula. Kale ora gelem piye? Wong bojone nang omahe bisu kok. Nek ngadani wong ayu mesti geleme lahir batin. Lah ya ora ora kok rasa ndak tak omong ngono iki bejane dhewe-dhewe kok. Nek ngaten dhewe Banowati sampun sambung kalian pun Bagong. Sampun menemban sampun. Menawi ngantos ing ngeroko menika pesa. Kula badhe matur menawi mboten tresna kaliyan Prabu Duryudana nanging kula tresna kaliyan Bagong. Lho. Yayi, enten dawuh. Kang Mas disayang. Inggih, sanget dawuh. Kok kepengin nek kula suwe-suwe. Ah, dapure kaya wungkalane kok. Wis diambung wong ayu. Terus sampeyan negane ajeng napa? Bagong, kowe luput tumrap negara Astina. Mula kowe wajib tak cekel. Bagong, kowe wajib tak cekel. Mang cekel nek iso. Katresnan iki ajeng kula labuhi tekaning pati. Angel lho golek wong kaya ngene. Padake ora. Wis kula tak mati tak wujuti. Bodho. Meneng gak diru ngopo-ngopo ya aku mati. Lah tobatan mboten napa-napa, mboten napa-napa mangke menawi pilihan saged menang ngopo-ngopo wis. Nan. Inggih. Ngopo cungar-cungir pengen kowe. Ora butuh aku. Tumindak sing kaya ngono ora bakal tak lakoni. Kersamu piye Penembahan Duna? Wah, ora gelem bali marang paman dudunamu bonto tawak krincong sikilmu. Ora bakal pakum jaran kowe bakal tobat. Sing kudu tanggung jawab. Ora penjenengan tresna kaliyan kula ya ditanggung jawabe tenan ora sawedi karo Kurawa. Ora. Wis ya. Inggih ngantos atos. Sembah kula ngendhaaken paduka ning kowe kudu netepi janjimu lho. Inggih. Nek aku lara kowe melu lara. Inggih. Nek aku mati kowe golek dalane ning pati. Ngelulah. Ngalu. Heeh, ngalu. Inggih sak kendhawu. Wis ya, aku mangkat sih ya sayang. Inggih. Ngantos atos. Salim rumiyin. Heeh. Wong wedok iku kudune ngambung nane wong lanang. Alah-alah, wong salamane kok dadarane mbok nek kepengin mbok omong ngono wae ora apa-apa kok. Ora. Aku kudu menjaga harga diriku. Aja dikira aku wong lanang macam apa. Gak aku nek ora di persilakan ora arep tumindak sing werna-werna. Wis aku dalem pamit ya. Nggih. Ngantos-ngantos, heeh. Engko nek aku bar perang menang di godhoke wedang. Kersanipun mandi air hangat. Inggih. Siapke sabun cair. Inggih.
santri. Luk. Inggih nggih sampeyan. Aku dikosoki gegere ya, kok. Inggih nggih. Sampun mari kok geger sedaya kula kosoki. Aduh. Ha iki le perang marai ra konsentrasi iki. Memikir dikosoki. Aku wae sing ngosoki, aku iso awakku lethek. Bapakmu. Lho nek kowe ngerti yang meko-meko. Darah gelem kok. Inggih pokoknya mengki kula ladosi. Darah tak lateni, ngunjuk tak lateni, siram tak sirami. Bobok tak pok-pok. Aduh. Petro karo garan nek ngerti iso pecandase iki. Ngerti kabejane sing tak rasake. Aku njaluk pamit ya Banawati. Ngantos santos. Budal mangkat nang peperangan. Inggih ngantos santos lurang. Heeh. Wis ya, inggih. Rasa nangis. Kula mboten napa-napa kok. Waduh. Kudune iki krembik-krembik apa apa. Mboten, pokoke kula yakin mung Kulo Nabagong menang. Heeh. Iya, inggih. Kurawa kok. Iki garwane Dewi Banawati iki Kulo Nabagong. Heeh. Katon ta, kok nglimpe lho sengitan. Ayo tandangno kerjane Bagong. Keperanggul mungging ayuto kebabat bawatnya bentar bawatnya bentar ngong kebabatnya mungging ngaloko wila dalah setan rata tanah jebul bener ngendikaning bapa penembahan Durnoran paman Pati Sengkuni sing manjing dadi durat moko ning taman mumung gedhi bal 27 wong elek nolok mripat mung kere Bagong kowe. Heeh. Kowe sapa to kowe? Ora ngerti karo aku. Kowe ketoke wayang orang-orang metu kowe. Kartomarmo dudu panjen rupaku padha karo Kartomarmo nanging aku arane Surtayu. Wah. Wis jurusan Parang Tritis to kowe? Kae Jatayu. Oh, jane lali aku Surtatayu. Iya. Iki Bagong kowe maling ana ing Taman Sari. Pancen wis tak sengaja. Ora wedi mati kowe. Alah, mati ki nggo ngapa wong urip antri modar. Mati saiki mati sesuk padha wae. Wis tak niati. Dasare dari Banawati ngandhake nek tresna karo aku. Mula sapa sing arep palami karepe Bagong rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Aja kok meng aku dadi apa ya ki mangkar omong apa ya. Aja kok meng kowe sing maju ning Prabu Duryudana. Garwa resmine Dewi Banawati nek pancen arep nyekel karo aku Dewi Banawati totoi pecahi dada wutaing marus. Lho, wis tok niati tenan. Ora niat ora bakal kedadean wayangan. Iya. Candak buntut tanganmu kerincung sikilmu tak hukum picis. Tak iris-iris awakmu. Majwa legane kantiku Kartomarmo Surtayu. Walah. Surtayu. Panggal tayoni gene margane patimu. Cobanan legane atiku parah kowe. Ayamu sedih. Oh, tertenang aku.
ya ora tau perang-range kok ya gleleng to ya. Musuh Kurawa diajar kene lagar toto-toto wis kemlawe tangane Surtayu plecak. Neng sirah lagi tibas jambak rambutku di ajar sampe naik dhewe. Apa dianggap aku mung tekan semene kadek dayaku? Kowe ngerti kekuatane Bagong? Ya, oke, aku nek ora malik wong sing kira-kira pinter gelut ora iso menang iki. Ya, kowe ngejak mungsuh sapa-sapa? Sing belani aku pirang-pirang Surtayu. Bagong gembilo sirai gleleng pacai jebul sing dumbani sing caki bareng jagat dewa Badara. Ayo Satyon garbo gua garbo Raden Setyaki ya singo rojo singo. Wah iki diapure Bagong dasar bolo nyoto Surtayu ojo kendak singo karo Bagong konangan Setyaki kelakon tinju wisata dino iki omane teng pletok iki Bagong iki dudu Setyaki dasar boleh lak pecandasmu jajalan mati weh sabiamu. Cepeng iki kowe. Teko cendaki dadi Gatotkaca, Gatotkaca dadi Antajaya, dadi Antasena. Rasa gokean cangem. Iki satriya ing waduh do lali aku. Dolan Antasena iki satriya ngendi ya? Satriya ing Pajajaran.
ngawul cangkeme. Raden Antasena Durmagati ora mundur nekok penjalin golek dalan yang kalbu tok konangan aku dadi apa mutar sida iki mati ya. Hujiro iya jin wawawawaw orang karu-karuan sesek sambian orang-orang perlu bapak-bapak kok ngampuin orang-orang sama-sama sesek sentiaki dadadadadi gadu kocok sesek gadu kocok dadadadadi antarjo sesek antarjo dadadadadi antarjo bapak-bapak rengkulo maju sesek antarjo dadi wong lemu kan weh oh kula maju cek kula di gua surai kula bres but mulus candak tangan kula cek banting but kuku kula buyer terus mundake mlontrae kotang jejejejejejelke cangkem kula man mandul blut wonten wawawawune kula ora dong barang kula seserot kok enak terus masuk nyun cepet banget ya saking cepete nyut wah warek perang warek ya lagi niki ayo wis ora karu-karuan lha kok dadi Bagong duwe kasantosan sing kaya ngono duwe kekuatan sing kaya ngono nggih anak Prabu Duryudana kados pundi anak Prabu Baladewa kados pundi Kakang Penemban Durna piye Kakang oh Bagong lan cundha manik jeblok ketemu kan iki berarti dewa wis ngeparengake nek aku kudu ambyar ning segara. Rapang iki ombake gedhe segara kidul. Ning kok sepi ya yaene. Biasane iki rak ketang siji loro iki sing teng sliri ngalor ngidul. Iki kok nyenyet. Do tutup. Oh alah. Ora ana pagerayu jejer-jejer. Wis ah. Tumung kula bapa ngakoso ibumu Prastiri nek ora tak cemplunge wis tak niati pokoke mbane aku urip doyawi Andara Janaka ming arep dipateni mbuh salahku apa luputku apa dewa kula nyuwun pengayoman dipun bikaken lawanging kasuwargan nek jare wong lalu ki matine ora nyemplung-plung swarga aku njaluk dibukake menek dewane pangsulan kuncine ilang baci loko iki mana ora iso dibuka ora iso nang dinding ning terserah lah wis ben nyemplung telung ing samudra kilurah Bagong mugi-mugi dados sarana sedha kula kanthi kokos melekotin dinampa dening pangawasane Cacang Merwetan Blulululul nang segara iki arep ae enggak iso renang nek kekapi ombak dadi klelep diantaran yo Jan sapa iki ngising nang segara iki kemambang e mengenangi bathukku
Mangane mesti bangsa tongseng-tongseng. Ketara atose ra jaman-jaman. Oke saya nengah saya nengah kulit saya kalau kau dikit kau beli saya kalau saya beli kau beli kau beli kau beli kau beli kau jadi patiku jadi. Kancing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung ing Bung Mas Tunomo sidam sekaring bauno langgeng mula kok buron tuya padha kepanasan awit goro-goro ing manduk-manduk ning samudra kabeh padha sambat jebul kecemplungan Bagong Bagong nganti ora eling Purwodusina Bagong Bagong Ponokawan ulun tambani ulun sanggiwang baruno ingkang tunggu segoro ponokawan Bagong Bagong sapa iki kok ana sidat sidat ulun kuwi mboya sidat sidat pleklat sekadat jruntut sentil sampean sapa e sing tunggu segara wa bung wilahing lu malah janturan ulun dewa ngapusi dewa kok ula iya dewa kuwi ora mawas menungso ora mawas kewan ora mawas jim ingkang wis katarima uripe bisa didadekake dewa. Serius? Iya. Sapa kowe? Kita takon lawan ulun. Ulun apa ulin? Ulun. Ulun Sang Hyang Baruna. Jenenge ulun apa Baruna? Ulun kuwi aku. Lah iya, aku wis ngerti. Aku ki ya berarti ya termasuk ulun, dudu. Kowe kuwi kita. Aku kita, kowe ulun. Iya. Piye maksudnya ulun? Ulun. Maksudmu? Ngene, Bagong, kita ulun Jarwani. Heeh, piye lurun? Ulun ki Sang Hyang Baruna. Wis ngerti otak pelurut pedhetmu kowe. Kita ora kena ngoko, kita kudu basa. Ah menungso karo ula kok basane ula. Kena bungahi ulun dewa. Hah? Dewa, diwaning samudra kuwi ulun. Wah, wow, tegese sampeyan ku sing tunggu samudra. Iya. Ulun Bathara Baruna. Iya. Kok kula iso ning jron banyu kaya bernapas teng daratan saka daya ulun. Wah, wow, mekaten. Iya. Bagong, nun. Ngopo kita kok golek dalan ing pati? Sampeyan jare dewa kok dadak takon. Dewa ini ngerti sadurunging winarah ngerti lelakon yang menungso kok dadak Bagong kita kenapa kok gulik-gulik dalan yang pati kok buya gulik dalan sing kepenak wae Bagong kena ngopo mergo ora nduwe biaya kita kuwi sembrono ulun ngerti apa toto sababe kita gulik dalan yang pati sebab apa sebab kita dioyak-oyak kelawan bendoro kita sapa Janaka. Apa sebabe kok aku dioyak-oyak? Mergo kita diarani Nyolong Woro utawa Dewi Banowati. Terus asline pripun, Pukulun? Asline kula tak takon, monggo kula ora nglakoni lho, Pukulun. Asli kula ora tumindak sing sak ora sak mestine. Arepa rupa kula elek niku aja nganti pakarti kula elek. Rupa elek kena ning sing sak isa-isane pakarti kula sing apik sing becik. Iya, kita bener, bener. Terus pripun iki? Cara jalan keluar ora piye? Ngene wae. Ngono, ngene. Ulun kita dandani. Wujud apa? Aku pemone wujud wong elek. Aku wis elek di dandani elek. Wujud
Brahmana. Pendhita ning enom? Ya, enom. Ulun manut lan jeneng kita. Wis gawe gedadani. Ya. Ulun bakal paring busana kelawan jeneng kita. Ya, siap. Ulun melu kita malu malah panjenengan ulun. Ulun malu kita apa kita melu ulun? Sing positif dewa kok mencra-mencrek. Kita melu ulun. Nah, ngono. Nek kita melu ulun sengsara kita. Ulune uripe blendas-blendus kok. Ngejak wong. Yo, kene ulun dandani. Ngestakaken dawuh Bu Ulun. Manjing lan panjenengan ulun. Monggo Bu Ulun. Iki aku dadi kita dadi ulun apa? Iki ulun dadi apa kita? Lho. Kita dadi Brahmana. Wah, jan. Ning kok katokan cekak to iki? Iya. Iki bagus melek. Ya ngembangane rupa kita sekawit. Lumayan iki. Nanggo topi kok bae bareng. Iya. Kita nulun paringi tetenger begawan godo gitik. Wah, telek. Didandani jenenge elek, mesti rupane ya elek. Buya, kita kuwi arep rupane elek ning ampuh digdaya. Wes arep ampuh digdaya rupane elek percuma. Ora popo Bagong. Terus begawan godo gitik ulun paringi pusaka. Pusakane apa jenenge? Iki wujud watu. Watu apa? Iso dimbanke ora? Ora. Iki. Wah, pucukane ampuh. Bisa nggo nyangking apa-apa. Dan cendeli anduk mesti sing bergengkel. Cendeli anduk dengkul kita. Pucukan kok rosane kaya ngono ya. Diantaran kok anggo gotong watuwe kuat e. Nggon aku ki wah wis ora. Wis ora sentosa meneh wis. Aja kok cendeli anduk. Cendal lali katok e medone. Kita kuwi lembuke kurang. Asli kuwi aku ora gara fakta. Iya, iya. Meng kala-kala. Kala-kala sok unggleleng, kala-kala sok oke ururane. Iya, iya. Dan nganti asline aku wis sedih. Iya. Kita nggawa iki supaya dadi pusaka nggon kita bakal mbabar lakon iki aja nganti jeneng kita asor mergo saka pokale wong kang nyolong ning negara Gustina mimbo kan jeneng kita mengkono ngono ya inggih aku cemburu karo petite Toro baru nang jan ketok pengkuh banget kok kaya ditato dan ditato bolot. Iya, pancen. Gaya tenan. Arepa wis tuwa ijek gleleng. Cemburu aku. Iya, iya. Terus kula le metu saka segara, kita numpak pethit ulun. Ulun nuncalake kita bakal jedul saka segara. Ngestakaken dawuh Bu Kulun. Ngopo kita kok bali? Watune kari goblok. Bali kok renang banter banget. Watune kari. Iya iya. Lah kita ora nggawa. Wis yo. Hey. Jeneningan. Langsung ditumpai kok di sanggo ke munggah. Hei gawes. Yo ulun nuncalake. Wes wes.
Kuntang kancing langit kelapa-lapaton berkin sanging risang mawe gandrung Arjuna wonten paring adau kesusu kaselak ngerampungi perkara nanging datan po pitung liripun kados pun didine paduka paring dawuh mekaten ndak sawangsa kadohan kowe arep merjaya Bagong mergo rasamu mangkel atimu keberanang nalika kok Prabu Pandhura paring dawuh yen to Bagong wani dadi duratmaka ning taman negara Ngastina Bagong sampun boten pantes dados batur negari Ngamarta. Sampun boten pantes dados ponokawan negari Marta. Kula sampun boten badhe sagah dipuntutaken ponokawan. Kosek to. Aku tak takon karo kowe nek nganti Bagong ora tumindak terus kowe wis kebacut mateni Bagong Srawata oyak-oyak Bagong nyemplung segara. Saiki kowe kelangan ora upama Bagong ora nyoto-nyoto nyolong Yai Ratu Banowati. Koko Prabu menapa Koko Prabu Mandura badhe abang ngandikanipun badhe goroh dhateng kula. Nek mesine ora, ning rak bab kabeh mau perlu dibuktekake. Kados pun nyaripun buktekaken. Ayo tak kanthi nang negara Ngastina. Monggo kula dherekaken. Yang aneh taman ini suwe-suwe jelek ya tinggi ya pipitan ya lho pipitan datang pun diung pipitan ini pernah misalnya kamu dijak pipitan wes pokoknya sederhana tapi mesra gak perlu yang mewah tinggi gak perlu kudu kaya putri ratu kaya prameswari saiki kaya ini dadi bojone Bagong. Bagong ini wong sederhana, Bagong ini wong kere nenggir kalio pantem apa? Yang-yangan obat-obat karo ndelok wong. Yo. Mboten mawon kula menawi mikir, lepan mboten mawon. Among sak mangke menika kantun ngentosi nek panjenengan Prabu Durdana menika mangke megat kula panjenengan sampun nggadahi sawetahipun kalian kula. Kula dipun pun dibatur pangwaosipun kira Bagong sawetahipun. Nek Prabu Durdana niku ora wuh mrene megat kowe terus aku diladeni yo. Inggih, mesti langsung. Jan. Iki kolorku wis kendo dhewe. Inggih. Nek ngaten ngantun toto-toto ki mawon. Heeh, wis kok tak depane Prabu Duryudana nek tekan kene. Nyoto ngono kok Janaka kasinggihan menungso ratatanan ketoke nyemplung segara jebul malah mrene Bagong kowe ora pantes urip ana ing alam padhang sinuwun Darawati iya Bagong nggih Ndara Janaka ora caturan caturan ya wis tobat piye kowe karo Janaka piye manu kelain hati ha Hah. Bagus kok bagus kono. Ada bandhe karo aku ya ora ana apa-apane. Monggo nek kowe arep pindah ning atine Janaka ora masalah. Sengetra Duryudana ning Trisetresnara Janaka ya percuma aku lek ngeboti karo kowe. Mboten kersa pawartan jenengan. Bagus kono lho. Mboten lho bagus nek gerus. Lu ngelek ning gawe tentrem. Bagus. Kakang Bu, asa disauri. Kakang Bu, aku ora seneng karo kowe. Aku ora seneng karo kowe. Kakang pokok ngendika kaya ngoten. Jelas. Jalaranipun menapa? Jalane aku wis tresno. Jalane aku wis tresno. Aku milih Bagong mangane kowe. Aku milih Bagong mangane kowe. Kowe bagus ning empuk. Kowe bagus ning empuk. Mah. Ora gelem. Inggih sagah. Kowe bagus ning empuk. Edian. Lah iki kena dayane apa kok dadi Bagong kaya ngono iki lho.
elok tenan kok. Weh lah ta, Nyai Ratu Banowati kok dadi manut. Lah coba kowe gelem bali ora Bagong? Mboten, mani karo Natandrawati. Wonten, pun kula niati teng mriki. Yen kowe tak tamani senjata cakra mestine kowe tekaning pati. Mang tamake nek nganti kena mati mula meguru karo sampean sinun. Winatek dening Natandrawati. Para jenis senjata cakra kula datan pulun medal saking kancing gelung kaget kadra kasan Natandrawati. Jagat dulu Bagong. Janaka wonten paring adaw. Lah kok dadi Jata Cakra ora gelem metu saka kancing gelung? Monggo wis tak dawuhi sarana batin. Heeh, modal ora kowe. Iki aku gleleng tenan lagian. Wah, iki aku nek nganti iso klakon dawuh karo Dewi Banowati Duryudana tak lengserke aku dadi ratu nang Ngastina. Ratu Kejem Prabu Fir'aun. Kowe iki kok njur arep dadi ratu jahat hati arepmu piye? Menawi pusaka mboten tumama, Bagong ketiban tangane Janaka pisan ora pecah sirahmu. Jajana Janaka ora pamer le ampuh kowe rumasane. Mana mancungnya nyonyongnya? Duh, kena kan ngobal bantot. Aku bisa orang sengaja sok metu dewe. Ini tangguh gerak-gerak awak ini mah des. Batu-batu, santai Dewi Banowati, tak urusnya pokoknya perkara ini. Iki ora sebaene. Boten sebaene pun kados pundi. Nek blegere pancen Bagong, ning kok aku Subriya. Seneng Ngastina iki dudu Bagong. Sanes Bagong kados pundi? Ora percaya? Ayo tak goleki jago. Iki sapa ana pendeta kok nuwun sewu pasuryane kaya dudu wong. Oh, Baruna kae kok tak plurut tenan kok. Ngapusi karo aku jarar tak dandani pendeta bagus. Lambene kok nganti turah-turah semono. Iki sapa? Pendeta Kreang Kabur Kanginan. Ah, engko. Ah, tompo wingi ora sah nyanyi to jenengmu ki sapa? Begawan Godo Gicik. Kawan godo gitik. Piye? Kok mesam-mesam apa jenengku lucu apa? Ora, ora. Apik lagi iki aku ngerti jeneng godo gitik. Nek nggo gitik apa? Nggo gitik sesuatu. Ora perlu ngerti. Kowe sapa Prabu Kresna? Kowe lah. Ampuh tenan iki. Janaka unten dawuh. Takon aku disebut jenenge kok Prabu menika tiyang kondang. Menawi kalian kula dereng kantenan ngertos. Kowe sapa Janaka? Kowe lagi loro ati ya. Kowe lagi loro ati mergo yangmu dipek wong, ha ta. Sobat ambyar kowe. Ora usah wedi, ora usah wedi citra ing janji, jogeti wae. Santai, santai. Kaya jagati ming sak godhong jati, wo jembar kowe. Anu sak godhong ki lor. Sak godhong ki lor. Heeh. Maksudnya kedatanganmu ada apa? Ora iki Janaka iki kok ana pendeta kok lucu lho. Omongane iki sarwa guyokake. Aku njaluk tulung. Nah, nek njaluk tulung tak tulungi, nek njaluk dhuwit aku ora duwe. Aku njaluk tulung karo kowe. Heeh. Aku kuwi duwe mungsuh. Jenenge Bagong. Lho. Bagong iso. Bagong kok wani ngepek utawa wani kurang ajar karo Dewi Banowati kira ora wangun to? Ora wangun. Lah nek kowe iso mateni Bagong sing eneng negara Ngastina kae, kowe njaluk apa-apa tak turuti, wis aja kuwatir. Kowe njaluk apa-apa tak turuti.
Jaluk kon nyutke cangkemmu tak turuti kok. Apa kon nyutke matamu sing kaya ndok dadar? Ketoke ngerti karo aku gitu. Ora masalah, ora masalah. Nendi sing jenenge Bagong? Eneng kono kae. Aku njaluk tulung, ora nulungi kowe. Aku nulungi Prabu Kresna. Ora sudi nulungi karo. Buat apa? Macem-macem. Tak turungi sini nuwun Dwarawati. Iya, iya. Begawan godhog gitik. Heeh. Apa kowe? Tumindak ora tau dipikir. Nanti nasibku ketoyong-toyong koyo ngene. Nanti aku nyemplung segoro. Bodoh. Koko Prabu. Piye? Kok pendhita niki wau bloko nyemplung segoro mongko sing kula oyak-oyak nyemplung segoro menika Bagong. Lah wong kowe iki jenenge wong ora awas. Kowe kira wong ora awas to? Kemo iki sapa rumahsamu? Edian. Mula karo kilo kok sajake kaya sengit banget. Sengit wong kowe iki ya ora nganggo petungan kok. Ora luput kok tok oyak. Saiki piye yo? Nek kanane kaya ngene piye? Sing dadi pendhita iki mau sapa? Terus sing nang istri iki mau sapa? Lupute sapa? Aku tak takon karo kowe. Aduh, penawi mangke kula saged pinanggih kalian bergawan godho gitik ingkang sejati. Kula badhe nyuwun pangapura. Lah nek ora njaluk ngapura kowe dosa kowe Janaka. Iki sing marang rayaku keneng masalah. Setan tenan. Lho sapa iki suarane kok padha karo aku padha kowe. Wah, lah persis tenan. Setan ratatanan. Sowo begawan godhog gitik. Kowe sapa? Aku Bagong ngandel ora. Tobat. Pengenan nang wonten menapa? Iki lho ana kere munggah ning taman sare kere matamu kowe. Batobat, ki suarane kok padha lho, padha wae. Anggepe sampeyane dhewe. Menika terus mundur, mundur diajeng mulu aku disayang sik. Weh. Kowe kok melu nyayang aku? Aku pengen e. Wah, sedo. Are ngopo wae? Kowe ora gelem balekke Dewi Banowati karo ning kawogan mungsuhe bekan godhog gitik. Gulung aku lung ngenti kowe. Aku wong ngedep ngilon iki piye iki? Lho aku wong ngedep kanca iki piye iki? Padha e. Engko gak ngedep kanca iki. Wah, janda kowe. Lah tobat, tobat, tobat. Wah, ngedep kok padha kanca aduh diajeng, guys. Diajeng garwane mbok. Hei, hei, hei. Iki sing endi? Iki sing endi, Pak? Tobat, Pak. Sing endi iki lho iki budho. Wis Banowati cenanangan. Banowati ngawur wae. Ora waton mbek kowe Banowati. Tobat, Pak, malah bingung aku luwan-luwan. Iki sing marai aku putus cinta nang kene. Oh, lah menungso ora tatanan. Kok ya ndetrene ngabang kene nyolong nek ndi? Ora katokku tak pepe winginane to. Nek tak goleki kok ora ana jebul tok agem nang arep tanggo gawe kucem mas maku kowe sing kudu mati. Ah kowe wis sing kudu mati. Wah. Jonggleleng kowe wer nduwer. Nduwer cangkemmu ya nduwer kok kowe wis nduwer.
mangkel aku ora. Are ngopo kowe? Ah tak idak kowe. Modar dening aku kowe ya are modar tutuk watu mapuru. Ora modar aja tundang Bagong. Eh, aku ki Bagong. Woi, ora ngijoni. Konjur nek kaben kowe cerewet bae mate dening aku kowe. Iki kaya Jim Citraseno. Inggih, sinuwun. Kowe ingkang jaga ringin kurung negara Ngamarta, kowe mbiyen bangsaning Jim. Kowe undhaki ingkang yasa negara Ngamarta, kasinggihan. Tumuli kowe diwene pengayoman dening Yai Prabu Puntadewa, kudu mapan ana ing ringin kurung negara Ngamarta lan jaga marang negara Ngamarta. Lah kok dadi saya mengkene kahanane? Eh, sejatosipun namung nampi dawuhing dewa, kula kinen mbabar sawijining cariyos. Ingkang magepokan kalian Ki Lurah Bagong kula nyuwun pangapunten sewu-sewu kalepatan diagung pangaksam. Sapa iki? Komuni Sena-sena. Sapa iki? Dalange kok udu. Menungso ratasan. Pancen panjalmane jajal. Nang waton garuk wae. Syukur kapusan kowe wingi ya metal kae. Ora apa-apa. Hidup-hidup sedekah. Ayo balya ning ringin kurung. Balya aja gawe memala. Inggih ngestaken dawuh Ki Lurah Bagong kula nyuwun pangapunten. Tak uyuhi sok ringin. Wis gawe masalah karo aku kowe. Ben pesing. Ampun apa? Mulih ana. Inggih ngestaken dawuh. Ayo mulih. Nol, ayo mulih. Rasane negara Ngastina. Iki Yai Prabu Durdana lagi nesu-nesune. Kok Prabu Baladewa lagi duka, dukane mergo saka kowe ngene wani ngebang lan Dewi Banowati. Kula niku mboten ngebang, kula niku mboten napa-napa. Kamas. Ah, ora wis. Wis ora biayane akeh kok Mas. Ngrekoso. Wis terima ora wis. Pait wis. Ora kaya kaya mangkel aku. Rumasane. Eh sesuk ora aku Mas Kemes kon dasmu atos. Ngene kok. Ae kowe iki garwane Prabu Duryudana. Bali kaya wingi-wingi. Ora usah nyenyamah marang asmane Ki Lurah Bagong. Marai kucem asmaku. Marai elek asmaku. Mulih. Muara mulih ta obong dasmu. Lur. Iki Prameswari. Oh iya ding lali aku. Konjor. Wah, jlamprong tumindak orang nganggo petung. Bejo dene Kresna kakangku iso madhangake lelakon. Jebul Jim Citraseno sing gawe lelakon ning negara Ngastina. Mung kepengin ngapokake marang Prabu Duryudana. Dambyak lakuning Kurawa sipat barat saka kene. Iki bagi aku. Bengi iki lakone aku. Kang Aso. Iya. Pun paripurna Ndara. Iya. Purwa Madya lan Pasesa Busana. Lan ora kleru-kleru. Sedaya menika meneng kinaya kaca Benggala. Saben crita ringgit para sedaya natas menika monggo kula aturi amethik.
Ing ngawon dipun bocah ing tebek, ingkang sae monggo dipun ugemi sesarengan kinarya sangu anggenipun badhe. Wonten ing candi Prambanan. Semar. Eh kula. Dene aku malah bingung. Bagong ora entuk kok kula ora entuk dadi peran bengi iki. Sura Sudira jayane Kang Rat Sima. Brasna teng kampung Olah Darmastuti. Kinarya Sesanti. Jaya Jaya Wijayanti kali sing sami kula cinakena karo ing Kala Jawa to. Suminten bakul tel-tel. Bari sore wau mergo ora payu. Wah. Cekap semanten cerita kula dalu punika ana wonten tempat kula pribadi lan sakonco nyuwun pangapura. Mugi-mugi Gusti paringa berkah dhateng sedaya kemawon ingkang sampun kemarang mresani ngantos dumugi enjang menika, Ndara. Thank you.
Berarti selalu ngomong itu dengan mentas ke penjara lah. Nah, anak kayak Tarji ini di? Kamu enggak apa? Ya iya, aku mah. Ini di mana? Ini Malang gue. Ini kebidanan ini apa? Pertawa kuliah lah ya. Makanya lu tak bisa ada gue mau ngapain ini, mau keluar gak apa? Buka ini rusak apa ya susah rambutnya gue di keramas di minyakan rambut ngerti ya man dan takep takep apa? Kena cepin jalan sama nasi baik iya mau, kena cepin jalan sama nasi baik ini lo masa orang kok keramas di pinjar kafe gitu dia tak punya tangan sampai tidak dokter yang benar loh tidak sombong Herman berapa? Madang Herman? Madang? Apa aja gagal lah mbak Bayang neng di bilah mau kudikan Ebi panas panas neng di bilah apa nyatu nih orangnya? Bang Rono kan yang orang lain itu. Ini kini pak. Duit. Belum kan? Belum kan? Tahu. Kalau kentaki ini, di pasir. Di pasir. Kau ampun ibu ne? Kakang ane dusta aku apa yang ngaji ne mergo barang kula? Kakang ane. Ya tidak tidak. Kata rujuk aku. Mana? Mana? Ya buat mana? Mana jalan tak barangnya? Mau ngomong. Kakak tanya di sini gila. Thank you.
mulih ing gowo. Jare mesti teko omah botokan. Mumpet. Dadi semono bare uyu karep sampeyan ngono. Ini yang biasa ya, kayak berdeklek mana lu kayak kalau bintang lu pernah lihat tangan gitu gue gak ada benjol tapi rata ketak ya di benjol ya iya tak jaman di kupeng kok kok kita dulu ya kata nih ya aku ya iya mati gampang kan ya ya jaman tapi aku kayak mati ya aku mati Albi, ibu mengejak Sena atau om Blimbing atau apa nabi? Kapan dia bi? Sena ni ane dong. Mahi. Menurut aku gue baca kami sebunyinya ni, gua gue sak gue kunci. Dari Thomas Zera tahu tak? Eh, sila masuk. Aku saya kan gue jam terlulus mulai. Kurang 15 dino, Pak. Kali ini selek lu tinggalan. Ih, cuci ya, Pak. Bentar, Pak. Ini iya, loh, Kang. Operasi ini yang dibuka malah mangga bekas lama. Iya, malah. Loro. Gomong. Iya, Mak. Caranya ini luka dibuka kembali. Luka yang lama. Luka yang lama ini dibuka. Nih, gemuk. Gue. Ya, kira-kira ada masalah itu, yang ada perangannya dicek nih, ngono. Yang ada suwe, ada buang buritane. Ini bisa bocah tapi oleh ini 40 ke atas. Iya, maksudnya 40 ke atas orang sama gudek ngerti jule ya. Ya kalau mati anu kan memang iya, paling orang kok ngono, ada yang dipikir kan 40 muda kan gak oleh di barangnya rentan, duit bocah memang iya, sejenis ngono ke lek umur semono kuwi ora nyamar lek nglirik wong liya tapi lek di bawah semono kuwi sik nglirik wong liya engko lek ngapa rabekan liyane tuntutan anak ada gitu. Wah dhewe ra ndek anak kuwi ajek dhewe. Pinter tukar kono kuwi. Ya ta. Kan ora kuwi tuntutan anak kuwi ora ndek anak ya. Ngono to. Muni wae. Yo. Siapa? Wang orang ni ngomong, wang yang tanya les, mana wang orang duit aku pak? Ibu ngaturnya adik les mana?